Iki nek ora nek kenes. Awake dhewe ra mungkin bareng-bareng ngene iki. Kepedesan mboten iki, Mbak? Mboten, Mbak. Sak pedes-pedese sambel lotis. Sik pedes omongan Ibu. Maksude Ngersake daster mboten ibu-ibu? Daster apa, Indra? Macem-macem ki, Mbak. Kowe iki dodolan daster to, Ndra? Nggih, Mbak, ngewangi mami. dagangane mamimu to, Ndra? Nggih, Bu. Pripun? Ngersake mboten? Saerah lho niku. Sae tur murah. Bane anyep iki. Cocok kuwi, Mbak, nggo bumil. Iki regane kabeh padha to, Ndra? Nggih, Mbak. Ya wis nyo. Jujule nggo kowe. Makasih Tante Panda. Ndra, Ki ora jujul, Mbak. yo jujul no. Ning jujule nggo kowe. Makasih Ibu Bob. Kula bayari sisan nggih, Bu. Ndek Puna kon bayar mboke. Ngono mboke galak. Galak tur baik hati kok. Ndra, lu diten jupuk nang omah ya. Bu Siti ra nggo dompet. Nggih, Bu. Siap. Nggih pun, makasih ibu-ibu semua. Ndra. Yalah, bocah kok pintere kaya ngono ya, Mbak. Gelem ngewangi wong tuwa, gelem rekoso, tur ya ora isinan. Lah iya to. Bocah lanang gelem dodolan daster ning gone wong wedok-wedok sisan. Liyane Vandra ngono ki ya rong mesti lek gelem lho. Ngluruk tanpa bola ning menang perang ya kaya Pandra ngono kuwi. Halo, piye, Gong? Senengane kok ganti jeneng lho. Lah Pak RT ning ndi to? Lho, lah wong bojone wis kono kok malah takon aku. Hah? Gablok. Wah, iki kok ngrembug masalah gabluk barang to. Ora sanggae masalah lho, Kang. Ini harus diluruskan, Bu. Ya wis nek nogong. Nyuwun sewu, Napa neh? ini menyangkut nama baik Kampung Riwil. Wis tak pitos tenan lho, Kang. Ya, Mas. Dalah kula nunggu napa? Ora nggo gitar sedina ya wis digawake arit lho. Ayo piye? Sampeyan nggawa arit, aku nggawa pantul. Mangkat bareng kerja bakti. Kerja bakti? Nggih, asma. Kerja bakti barangi ngopo? Anda sebagai wanita, kenapa mendukung kegiatan gelap ini? Nek gelap ya dipadangi. Wah, yang padang ya kegrobyok. Lah ngapa kok digeropyok? Karena mengandung unsur perjudian lho, Bu. Judi apa to, Gang? Loh, lah gabluk niku wau lho. Niku padha karo bluk. Niku istilah perjudian. Lah sing judi ki sapa? Lho, lah sampean wau nu kok. Kok iso aku lho? Lah kan gabluk. Kiyu bluk. Lah niku istilah kiyu-kiyu. Ah sembuh, Gang. Ini kesekian kalinya aku ditinggal ning kene dhewe nek. Loh, kok kowe cek nyantai wae to, Jo? Sampe ono acara apa to? Loh, beto ki ana kerja bakti lho. Amelu aku tot tak semangat kok. Lah ngopo? Lah nek kula nyekel barang-barang niki, ngeten iki. Iki posisine gitar ya iso ilang no. Masalah itu kan tok bar kerja bakti awake dhewe iso konser bendino Mas. Dadi tangane ben balik meneh. Moh, tur neh Mas. Dino iki Pak RT iki pamit. Wis laporan karo aku.
pamit ora iso melu kerja bakti. Hubungannya nopo? Loh, hubungannya erat banget no, Mas. Pak RT ku iki nek kon kampung kene kan motorik. Walaupun dia iki mung glotar-gleder, tengak-tenguk. Itu yang menjadi semangatnya wong kampung niku. Kalih mulih tenangane Pak RT nu napa? Ngemil to? Nggih to? Kaya lagu Jawa. Nopo? Mil trekam, mil trekam, mil sikitang mangan lembayu. Niku yang menjadi motoriknya itu. Nah, nek tanpa Pak RT kan ijene warga liyane, Mas. Warga liyane iki ora mampu, Mas. Turne, Mas. Aku krungu-krungu kuwi. Kuwi konsumsine iki iwak kali lho, Mas. Ah, sampean ora ngerti iwak kali kuwi, Mas. Digoreng garing sambel ke bawang, kayak lalapan pening. Wah, edan iku. Niku nek wis sak puluhan, windas iku dirubung tumo, ting selekit ya lho. Yo mangkat ya. Oh, seto. Lah nek kembung. Loh, iwak kembung yo enak. Boten maksude nu wetenge jenengan sing kembung niku lho. Kok saged? Loh, lah sing arep nyuguhi iki sapa? Wong Pak RT iki we pamit tok. Isine mung wedang, teh, ngombe ora kembung. Duitku mau nendi to ya. Wah, jan. Ngambur kabur nendi ya. Wah, kok rene to ki. Wih, golek apa to, Le? Duit niku, Mbah. Duit apa? Duit gitu, Mbah. Maem, Mbah. Malah kabur ke gawa angin. Terus ra kelacak, Mbah. Ya, tak ijoli. Sing ilangke sanes sampean lho, Mbah. Kok sing ngijoli sampean? Timbane kesuwen kowe selak luwe. Ya, ora apa-apa. Tamponen, ora apa-apa. Matur nuwun lho, Mbah. Pripun, Mbah? Parang riyen, tak tumbas Ya. maem riyen. Iki lu tak go mangan ya cukup. Tak kandhani yo, Mas. Melakukan sesuatu demi kampung halaman. Yo aja mikir pamrih. Pemene sampean iki wong warga asli kene. Lahir cepat ning kene. Mosok gur perkara durung yakin konsumsine apa ra gelem melu kerja bakti. Kowe saiki karo aku beda no, Mas. Ketoke kowe saiki karo aku sengit no. Yakin wae to, Jo. Rasa mikir neko-neko. Nak mikir neko-neko, ndak grek-grek. Mangane iso jajan dhewe lho. Nang arep masalah mangan kuwi iso ngempet to. Gek kuwi duwe pamrih. Masalah iki kudu perkara mangan, Jo. Tapi nek ade yakin tidak akan ada sesuatu yang membuat kita takut untuk melangkah. Sampai sini paham? Empring podo empring, ayam kintir kali, nyanding yen wis nyanding, ayam rada ati, reng manis sing marai. Empring podo empring, piting sunduk lali, nyanding yen wis nyanding, angin ojo lali, maling becik nyambut to gawe. Empring podo empring, empring podo empring, bayam kintir kali, empring podo empring. Mas. Nggih? Enggak, Mas. Oh nggih, matur suwun, Mbah. Sesuk mboten iki? Kaya tuku permen wae nganggo jujul. Oh nggih, matur suwun.
empring padha empring bayam kintir kali empring padha empring ngene wong ora to iki empring padha empring bayam kintir kali empring padha empring. Iki kayak ngopo ya? Kenapa, Bu? Saja enten sesuatu. Ora, Dra. Aku ki mau lagi mikir. Priyayi kaya Mbah Kardi ngono kuwi. Wong era uripe pas-pasan to. Malah sok-sok yo kurang. Neng ngopo kok Mbah Kardi kuwi duweni rasa legowo. Ikhlas ngono lho, Ndra. Lah pripun ta, Bu? Ki mau lah ana pengamen ning ngarep omahe Pak Didik to. Lah pengamene kuwi ora ndang dikeki dhuwit ngono lho. Lah terus Mbah Kardi ki ngerti. Lah pengamen iki dikeki dhuwit 5.000 Ndra karo Mbah Kardi. 5.000? Iya. Berarti Mbah Kardi niku jos tenan. Kok iso? Lah kan dit kula ilang to, Bu. Nah, terus kula dikeki dit Mbah Kardi 20.000. Padahal kula ngerti nek dit Mbah Kardi niku gari 30.000. Berarti kan turahne 5.000, Bu. Nah, 5.000 niku dikekne pengamen niku wau. Lah iya to. Loh, Pak, ajeng teng pundi? Ya mlaku-mlaku ajeng pados maem, Bu. Lho, niki kerja bakti to, Bu? Nggih. Nggih pun laren teng mriki sik mawon, Pak. Oh, nggih. Yo, Pak. Iki. Dahar konsumsi sarang-sarang sak entene nggih, Pak. Nggih, kleresan. Cipok Nandra. Lho niki, Mbah. Tae. Iki ratine. Wis cukup iki wae aku swarga lho. Wis cukup iki matur nuwun ya. Bejo-bejane wong gelem pasrah. Wong tanpa pamrih ku didohke marang rasa wedi. Lelakon kuwi wajibe dilakoni, Pak. Sing kudu dilakoni karo awake dhewe iki pasrah karo sing gawe urip. Iya, Bu. Tindakan sing pas ku ya mung kuwi. Merga digelanono ditangisono. Sing jenenge sawah gabluk ya gabluk. Iya, awake dhewe kudu pasrah sumarah ning ngarsane pangeran. Diagehi berbagi sing tanpa pamrih, Pak. Ben adoh saka rasa wedi.